Assalamualaikum guys, selamat pagi. Ini ndak ngirim wong nyemprot lombok, nyemprot jeruk lek udan diluk sukute mabul. Lek ra disam karo disemprot suket kualan. Kita delok sukete kayak ngono. Ini lho orang gawe anu bahaya lho Pak. Orang gawe iki. Besok lek anu tuku. Kayak branding nyemprot. Hah? Ngurung anak sing abang lho delok. Tapi yo etan padang kurang anak sing abang. Kembangnya apa sih, Dok? Tapi orang ngewite rong gede lho, Bang. Ton. Amin. Saya cari panggahane. Sukete nah. Dok enggak cacar saut. Iki ternyata kok awal kae wis cacaran lho, Pak. Gede. Jeruk gede ora disemprot. Dia apa di mesin gede? Mesin bensin kayak gitu. Awas. Sing ndi? Sing ndi dah? Mesin gendongnya motor nggih gitu. Oh gak Pak, oh sing tutup hijau kan? Iya kan mesin bensin. Oh. Oh, dak Yuli jeruknya kok rada apik. Hah? Rada gede. Ora sampai setahun lho. Kandek ana rong digulut-gulut ngene iki akhir apa tak ketok. Masaku ya wis setahun nih. Urung lah, setahun. Ya wis 10 bulan wis enak dah. Ini pari ta wis berapa bulan? Pari tekan saiki. Ora wis 7 bulan. 2 bulanan. Oh, sing kulon delok sukete. Ngarep sing iki lho, tuwek sukete.
Iya. Aman-aman kita lihat seperti kan. Kalau tak tinggal sekalian akan. Duh, belak niki. Cara ketok. Cacar gak ilang-ilang guys. Ndahnya ada dinas mabul kabeh. Hei, iso sing resik. Ah, iso sing resik mari ngobat. Karo belungan wedhus. Saman ngene kae lek gak ning sawah endi lek? Lek gak ning sawah niki sawah endi? Heh? Burine sama garap endi ada? Kono. Dolan bule kabeh lho ra di pateni ya Pak nganu to. Dak sampean enak ya ambek yo lah kok akeh dak sampean bulene lek. Rambok pateni lek. Dek kabeh lho men. Nyapa ya kok bule? Mbiyen ora enak bule dak dia ora bule mbiyen ya, Pak. Mbiyen terong ora enak bule. Awuh. Apa jenenge? Tetelan wedhus. Balungan untuk tetelan. Madang, guys. Madang. Wis isuh ning ndi ku? Heh? Jeneng banyu to. Resik tangane. Usus. Mantap. Enak, pedes. Pati ya, dia kalau pedes mbok seneng. Iya no. Kusure maton. Kulon kaya aku. Mulai siawan mulai ngaret nembak ini. Kok ada awan. Nah jesuk. Bukan ning sawah sore Pak maton kulon kuwi lho, sing ning lombok bolongan. Ngarep ning kene ya akeh sing jeruk cilik. Cacare koyo ngene. Elek ngunduh entuk 5 kilo, cacare 2 kilo. Heeh. Lah ya kuwi. Iki padahal 2 dimes lho, ora tak emas iki lek. Lah lek dimes ora mabul. Dimes yo Cacare blok kayak disengkakne to. Tapi lek masuk panas petang dino udan sedino ngono sik gak nemen-nemen. Ya lumayan ta ora mbluwek kok nemen ngono.
Mamang dan dures ya. Terus ya. Lah ya makane iki langsung disemprot. Ben enek sisane lah, kena gembecek anggitku. Ini sisane kena shopping ngono. Lawang entuke lho. Ora tau akeh lek. Wong trai iki ya mari kebrekan pare kaya terus untung wah. Kae jan dijarne ora tau di apa-apane lek. Bukan pare terus jarne. Heeh. Ora di ngopeni ya? Iya. Gek parene ke Ini amblek. ambleke koyo ngono piye lek nganu. Parene cek ngadeg kan. Pe gak nemen-nemen lah amblek kak. Lah arepe tak unduh kok ora enek sing abang sian. Oke. Ora enek sing abang. Wes ah. Tapi lek sing ngetan iki gak nemen cacare, Pak. Gak enak paling yugur sitok, loro ngono kuwi tok. Ya kalau anu padha apa? Busuk batang lho. Padha ngene iki busuk batang ngene iki. Iki ana udan ae mbok obate apa? Ape tak unduh kok ora enek sing abang ape tak gembecek anggitku. Yo, hilang. Padha busuk batang. Batangnya kayak ini iki. Terus merotol. Woi. Busuk batang. Terus alhamdulillah ya, saya tak gede. Jeruk sing wis tuwek akeh sing mati. Iki lomboke iki duduk nganu iki, kayak prentel iki. Sak wit. Ngene iki anak telung petang gulut ngono ya lumayan nak jane. Gak nemen. Heh? Kurang asin. Engko tambahi. Sekian dulu ya guys. Sarwe balik ning omah sik resik-resik omah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.